Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. Kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae Pak Udu, Mbok. Jare mono kaya ngono nduk. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye, Nduk? Mik, Mbok. Loh. Mesakne mboke wis kaya ngono trepes. Kuwalik kudune mboke sing mik ning anake. Ngono. Ya kan ngelak. Ya wis kuwareken omongane ibuke kuwareken. Angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu wae, Mbok. Limbukane wis rampung. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo. Sepira ya? Ganten ingkang sekar gadhang lawan kembang-kembang menur kang ismu kusuma kang mangambar harum warku kusing tupaku melon kalon hamor meka ler kusuma kang pindha bathara kowe iki gek mlebu iki karo disuluki ngono karo jalan. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ki ora nggeruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Jos. Ya angel, Pak. Tadi wayang ki angel. Wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Ra obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange. Ayo. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan Cirogo ngene anake dadi. Ngono. Allah dapure Tatin paling yo malah seneng kowe. Wayang sehat kamu. Tindang rogontol. Anjene nek kerago ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Lah iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Wah, piyayi mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh, ora perlu mikir sing abot-abot. Mula raneh ramokal piyayine ini saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Kula mbayangne yo, Mbak. Pripun ta? Putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane praune ditumpake ora uling sampe. Mantep to nggih. Nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prawu kok ya. Nggih. Sampeyan nggih mboten. Nek cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Nek niki cara kendaraan to. Ora, aku tetep dalang wayang golek Elisa itu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi upama. Upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kayak emangnya gelem dirogo. Kandane aku sih ngono kok. Ya Dadi aku ora sida dirogo iki sih ngono lho. Piye, Tin? Piye? Hi, neh. Dapure ora. Yo, Mbak Lisa iki mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh iki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Lho, kaya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, ngene Pak Sono Keling itu. Sono Keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau pon chat kula. Nggih, pun nate ten mrika. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana Lembean Wetan. Ada Lembean Kulon juga, Pak. Oh, ada. Yo, apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, Lembean Wetan ada, Lembean Kulon ada. Iki aku seneng ning kene Lembean Wetan, sesuk muga-muga bar iki Lembean Kulon dadine yo. Amin. Sowan terus gitu.
Heeh. Ya, seneng niki kathah wong ya sak lapangan tumblek-blek. Akeh banget. Biayi-biyayine Tumplek-blek. tumblek-blek. Oh, blek. Blek. Tumblek-blek. Blek. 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 Tumblek-blek. Nggih. Pokoke mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur ya kabeh seneng dadi anget ya, Mbak. Seneng. Anget. Yes. Men nengke wae sak oni-onine niki seneng ya luweh karepmu. Seneng. Iya, karepku itu, karepku seneng. Alah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Oh. Nguyuh tur nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak. Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora ora abot to ora. Lah pripun Kuwi to? lak barang penting ya to. Oh. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal seluwen tiki ya. Ayo. Piyayi iki ya desa kuwi anggere kersa nganakake bersih desa apa neh gelar pagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak. Mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat Lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Amin. Ya. Tur luar ngene iki biasa. ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana, doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh ya payu kabeh. Berarti Betul. perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. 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 Dodol nongko. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Ah, menika wonten ing ngersakaken caping gunung. Ugi menika kula waosipun rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Iya apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya. Ingkang nyekar mangke nggih. Bapak Wiratmaya. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Ugi menika saking Mbah No Kulit. Wah, jan iki. Langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit. Saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke, aja digondheli kagem Ki Cahya Kuntadi. Lan ugi Mas Saipul, Mbah Trima lan ugi Mbah Gunung. Anu caping gunung Mbak, iki Mbak, ya. Oh, saking KUD Sukamaju ya. Heeh, wingi sing wis wayangan kene Mbak Lisa. Lah nggih kula pun mriko. Iya, diaturke Aku berdua. dulu. Ya sing senior dulu, sing tuwa. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe. Bintang tamu, Lebih bintang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain itu. Oh, Bener iya. ya, Sa? Heeh. Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Tatin sik iki, ayo. Nggih. Saben bengi nyawang. Jenggleng nggih, Pak? Ah, nggih tambo adem kok. Ayo. Kona. Mbak Lisa sing jenggleng yuk. Kuwi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Ya seserah sing jenggleng wong aku ya kompak kok karo sing ngene. Ayo. Piye? Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak, Piye? kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya Apik sempake pangane nek wong kompak. nek wong Jawa ki sempake saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah, Semangat dan kompak.
Apa sempak apa? Singkatan. Apa sah singkatane? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih. Apa Semangat, Deles? kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan Sempak Deles. Nek aku ora penak nek teles. Wala ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumbul kayak pas jadi limbok tadi loh. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke engko. Alah, njupuk milih nggon kuwi. Yen memajang mengkaro janur kuning Mentoke arep ngendok. Piye ta kok malah mentak lho? Lah tak sama ngobrol kaya mentok tenan kaya. kurang mak trap. Malah nelek. Oke, sa. Ora ya. Wes iki, wis Urung, kenceng. urung. Ya le nyolot sepira. Kuning. Apa gedene semono muga maklek. Ora, sempak teles. Kok nek aku kok ramoni to, Mas? Kamu tuh kurang membaikin Wiyogo sih. Jangan Iya, jual Leng. mahal jadi cewek tuh. Aku tuh nggak suka. Kamu sukanya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye diambung Mas. apa piye? Weh. Aku kok teneh do mengke do keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsane Mbak Elisa golek kompak. Coba ya. Sampeyan sing nembang Mbak Elisa sing jengleng nek mesti kompak. Ayo tarik Iki sekarang tekan ngendi? kembang. Kakan piye ya ngono kuwi. Mutiar. Kembang wae watan Aku ngene iki malah mesakne nduren lho. iki ta. Sempak Deles. Aja di bulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah, Mah aku nek nganggo ngene bareng Loh, iki jenenge kekompakan ya kaya ngono. Kok iso- Nek semangat bisa tretek jeleng gitu. Mau. Kamu tuh dikit-dikit ya mana semangat. Mah, aku arek garing wae arek teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senan, engko nek tatin aja ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak, kan Ya, aku dimintain tolong. Aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Le minta tolong Yo piye? kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Sik ngendang. Amah sing ngendang elek. Liyane. wambene Kowe ora. milih sing endi sak Lah nembus sing apik nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madangkara. Iki mak kok jenenge Ora Madyang. Lah? Madang. Nama dia. Madang. Madang. Ramadang. Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih. Sing dikersane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Sing jelas, ora cetha ora muni neh.
balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Nggih. Coba, tar dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Yuk coba, kayak ngendang yuk. Kompak to? Jos to, Kompak madan lho. kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Hmm. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame Ditabuh to sing yo. rame. Dicucuke, kowe apa wae panjole turuti Mbak iki Tatin. Ruti, ra turuti ya. Gaglek. Nah, yo sing rame yo. Tar dulu dande yo. Bos, luar biasa kreativitasnya. Boleh su. Konjo gembol tas ki lho, Mbak. Gembol tas gitu loh. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ra kompak kok. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis to? Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Ki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah ora ngene ya. Pacitan Mbak Yeah. Tatin yo. Glot. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki dendam. Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya to. Mbak Tatin dadi terenggiling. Masa terenggiling, terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Piye ki? Lewat sibuk iki piye? Tak tulungin. Terus meneh. Tatin arep sumo. Iki apa kuwi jurus apa? Katak melompat. Oh, katak melompat. Jurus apa? Kepiting, mencapit. Suwe masuk. Piye Wis. ki? Wis. Bokongku loro tenan, kok kenapa? Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nanti? Kualisa nganggo. Oh, lah Nganggo kuku. ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Parian boten iki. Parian. Ayo. Ah, ana sing wis latihan kok ora parian. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi? Mbak Lia no, Mbak Lia no. Mbak Lia. Jalan-jalan Jalan-jalan. ke alun-alun, Alun-alun. warga lembeyan wetan, mugi tansah guyub rukun.
Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan. Menyang ratan. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Lihat saya Mas Edi. Langsung isi. Aduh, Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Rebab ono lawar mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Isinden Sambil berdiri Mas Edi. Ayo. Iya. Dicoba Mas Edi. Tari amu ramono sik, Mas Edi. Tarian wis jalo Sik to Pak direbapi Yoyo, sabar to Pak kondang. Yoyo. Sabar. Mano neno, piye mau? Iya. Kematine. Tintingannya rebab. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang ratan Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Ayo, iki dadi tenang, wis serius. Mboten Pak, kula ngatang-ngatang niku pados bakul, Pak. Lha nggih kula kan panen bakul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngatang-ngatang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Allahumma amin. Sampun Pak Yaya. Ya. Rene otak. Sinden nemu ning ndi to Pak jenengane? Hah? Nemu sinden ngaten iki tuh neten pundi? Ning Mbak Ben. Mboten kula pindah-pindah. Iya. Nggih. Matur suwun. Iya, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus Waduh, Wah, urung arep kurban tuku wedhus kan. karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. insyaallah. lah jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok sing insyaallah. Aku ora wani janji. Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan. Ning besok, lusa, bulan depan, tahun depan aku kan enggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh toh. bener Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih Mbak Tatin, Nggih. kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo Ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin wong yoga-yogane jan. Diajeng, diajeng. Ah, nggih. Nah. Mangan ketan dicampur apem warga Lembeyan Wetan mugi tansah ayem tentrem. Allahumma Amin. ya Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh ya. Ayo. Wis browsing nang Google tuan. Ayo. Ketemu mantan pas tuku timun warga Lembehan Wetan mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ya nang, ayo nang.
Nyinden nang aja mangan ae ora. Ayo. Mainan. Apa? Mainan. Oh, mainan. Terus? Pakai terong. Aja. Mainan terong ndak boleh toh. Ndak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyu to iki. Lah wau timun pun Mbak Birgita, kula tak terong. Oh iya. Tapi Ongko pitulasan itu loh Pak yang buat itu apa? Nah, lomba iya memasuk kan. orang ini. Oh ya Mbak. Ngerti. Asosiasi. iya. Mainan. Pakai terong. Terus Warga Lembean Wetan tansah guyub rukun gotong royong. Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Ayo. Dijempoli dhewe ya piye. Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. Mantan Matane ngopo? gandeng karo wong liya. Aduh, sakne guling mesti kowe. Salah kowe aneh-aneh. Oh, napa to Pak niki mari ana. Lah ya gur omong kok kiai ana. Mantan gandeng karo wong liya. Sakno. Mugi-mugi sedaya warga Lembean Wetan mugi-mugi bagya mulya. Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. Mantan gandeng karo wong liya. Mugi-mugi warga Lembean Wetan Mugi-mugi pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Inilah PAUD Ar-Rahmah. Ya. Jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngadeg, Mbak. oh. Wes iki. Oh. Nano. Panas udan panas lengaleng sepi gunung Satim. Hoi. Satim. Nadyan wadan sarata Ngetan kali kulon apa
kasih. Nggih. Gumyak luar biasa. Mbak iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak. Sinten menika ingkang rawuh nggih? Kadosipun ada yang hadir. Nggih. Wonten Mas Pentul kalian Mas Sentun. Wah. Oh, Mas Pentul. Oh, nggih. Monggo Mas Pentul, Mas Sentun. Yo disupoti nganggo warung pojok men minggah wonten pepanggungan. Dados. Sugeng dalu Mas Sentun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Mas Pentul sugeng dalu. Uneno sik to. Ceken to coba. Cek. Muni ngono lho. Cek. Muni ngono lho. Tutuken to. Delok to ndajal. Muni ngono lho. Kabeh muni. Selamat muni ngono lho. Muni ya, Mbak ya? Muni. Lah iya muni ngono lho. Tutun sik. Muni oh ya. Lah iya muni. Aja disebul lho ya, kuwi anyar lho. Lah anyar. Mangsamu. Muni. Bisa tenanan. Nah. Nah, ijoli kuwi. Ya, nggih. Power preso. Assalamualaikum Mas Mbak Cange. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah nang ndi? Oh iya. Sowan wonten ing Lembean, Wetan. Nggih. Kula niku gumun Magetan iki. Nyapa lho gumun? Oh piye? Nang Magetan iki tenan hebat lho. Hebate nggon ngendi? Oh, perangkat Lembean karo perangkat Tapen iki lho. Lho, kuwi gak iso nulis lho. Kok iso iki lho? Kowe iki ngengkel. Lho, kabeh iki sadurunge dadi perangkat iki tetep kon anu iso nulis, iso maca. Kowe gak percaya ta? Lho, sik ta. Iki lho contoh iki perangkat. Lho penak arep lungguh to. Lho, nyapa kowe lungguh? Dadi perangkat arek lungguh. Lah pripun? Ayo, kene tak garap. Kagak kenalane urung wis arep garap. Ning tenan, perangkat Lembean, perangkat Tapen. Kuwi gak iso nulis. Niku pangapunten lho Mak Cange. Niki ning desa Lembean karo ning desa Tapen. Kok iso? Nuwun sewu Mak Cange niku saestu perangkat Lembean kali perangkat Tapen niku mboten iso nulis. Ya iso nulis to, Mas. Ngono ora diangkat dadi goblok. Perangkat ki. Kowe iki goblok. Wong perangkat Lembean kok iso nulis, leh nulis piye? Wong perangkat Lembean kok nulis piye? Oh iya ya. Lah nek perangkat desa Lembean ki iso nulis. Aku muni ku lak perangkat Lembean to. Nek perangkat Tapen kabeh ya iso nulis. Ya ora iso. Siji desa ya dadi carane. Kowe ngengkel. Yo. Perangkat Tapen kuwi ya gak iso nulis. Ngono. Lah perangkat Tapen ora nulis piye? Arep nginteri nggo. Nggo tampah. Rumangsamu kok ora iso. Masamu. Kowe jal alhamdulillah niki matur suwun kali Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah jenenge sapa to? Jenenge sapa? Bapak Sumiran. Oh, nggih. Matur suwun Bapak Sumiran. Kopine dereng asal blas kula wau. Sik ta. Wes kopene ra umum teng mriki kopen mboten umum kok iso. Teng mriki to? Nggih. Lah teng mriki wonten bungkusane langsung diangkat kabeh. Ning Pentul kreatif. Kowe iki lungguh nyapa? Tin. Rene, aja lungguh.
Sing ngadeg ngopo? Rene yo tak garap. Pangapunten lho Mak Sange, iki Pripun? manjane kula iki piye ngono. Dayon. Sopo? Kowe lho dadi dayone. Heh? Kowe dadi dayone. Dayon. Dawet lurahe. Dalem. Heh? Dalem. Dalem lurahe. Nah, iki tekan ngendi Yun? Tekan lembian lho. Tekan Lembean. Aku ngupati calon garwaku. Sinten? Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Waito karo puyengan kaplok ndas. Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Aku ora iso muni. Puyengan. Ngono kuwi ora iso muni Yun. Unyeng-unyeng. Puyengan Yun. Dalah, lambe nek rusak. Lah teng pundi niki, Wong? Sajake ana kono.